kok dingin, bawa kok pirang-pirang, orang ketak sepanjang sepanjang ini jauh tak takon. Iya. Dan kira-kira orang gambar seni kena nyong ya, di kongkong, nanti jutus. Iya iya, ini udah jenang. Bintang ini banteng, bukan ayam. Serupa ler, bukan kayak tunggak jual. Ibu jual. Aku ini udah jenang ya. Ini jenengannya kaki, duta serana. Oh, duta serana. Aku gampang teman, wis orang bisa orang ini ada barang yang tepat, aku sih serempat, pon papat lima pacar, sih serengian, kun dan lain sih, gampang teman sih, ya sih jenengannya begalan, ya begalan kamu tegas, apa baik, besan gagawan langkwe lantaran, ya sih serengian lantaran besan besannya mas Husen, ya iya, kau raja pengen gak apa kudu Brana mati sing akeh iki sing gantangan cak cewek narolat. Separo sing separo pitu sing separo lima. Ya. Wong jodoh sedetung ana dina pitu rangkap lima cak cewek lolos ya kuwi anggap pitu dibanding dia di mana pasaran. Oh. Yaitu ana nak gak tau nak gak dina gak dina. Nak gak dina kala nak gak tau nak gak tau kandangan nanti nak gak sapi kala nak gak pengantin berjerapan berkah mulian. Ya. Di sini iki sing diarani pikulan utang batang, pikulan gomikul, apa eneng dipikul bareng penganten sekolah. Contohnya sekian mas Buset kalau batun, sekis di bapak lo kena gobat batang. Supaya ini jenengan harus ga rumah, harus batu harus ga rumah. Pajaknya lo kesuara, suara abot-abot, bapak lo biung lo sekian gobat batang. Siji sangsek, pak aku tuh udah gede, siji. Pak aku tuh nak semen rong ya. Mesak mentak jadi jadi. Ini bapak loro Mas Husen. Weh, jebulane sing perintah ini wong ayu yo. Waktu ku berbeli ya kok. Yang ben orang disebut buri. Iya. Yang orang disebut buri. Jebulane buntine nyong main ayu. Iya, anane apa dipikul bareng. Iya. Rumah tangga ku sing buyub, yeah. Sing rukun, anane guyub karo rukun ora usah deleng liyane, ora usah nyidari liyane nang awake dhewek wis ana contone. Contone, lho contone tangan loro. Oh, iya. Tangan loro kiwa karo tengen rukun akur segala-galane. Angger sing kiwa gatel, yeah. Sing tengen ora tebrak tangku kuri, semenoba angger sing kiwa gatel, sing tengen ya ngukuri angger sing gatel gatel kepen gepek. Nek gatel kabeh kukur-kukuran. Iya. Lah aku remani orang dua ini apa? Angger si ngode, wong lanang sing ngamari duit tangan tengen. Angger botu ku jam sing ngamut tangan gewe. Ora geger kok. Oh, sing jenenge batan, batan lho tenan ngobat batan. Sing jenenge kusan padone 5 pacer namung tahap. So jenengane kusan. Ya, dhuwure ambang sore ciut prampang maning. Iya. Kuwi nengku barang sepisan wong jodoh jauh sepisan nggo selawase. Barang prampang nggo adat cimrobol nyong jauh wong sekeloron wong rumah tangga tulung aja bane watak probol. Iya. Watak probol ora main. Contone wong landak sing jenenge kusan nggo barang sepisan. Contone Mas Husen karo Mbak Atung arep bocah sepisan. Ji aja kaya sing ngomong iya. Arep bocah ping 5. Wong durung duwe. Wah, Mas Husen. Jadi priwe kae. Kok ngomong ora napake dapat punya tadi duga cang wong banget apa yo. Ngene iki kamu duga wae. Ya, sing jenenge kusan. Kuwi nang ku barang sepisan nek nikah sepisan kok selawase. Apa maning? Sing jenenge teping dhuwur apa isore depan. Dene wong kanting ceting lagi wujude. Ora apa. Apa cangkem. Astagfirullah. Ini sebenarnya yo. Ini gede yo kaya weteng. Ya, isore cilik. Ning mau wedi, mau wedi. Apa bae? Pengantin anyar karo pengantin lawas wis sewu wadon. Dan dia pinter bebenah. Ya, nyomong sok ngomong karo Batun to apa sih tonene? Contone kepri we? Ku ngomong iki Batun, numpang anger di rumah tangga tulung ing wak sing kaceting.
umpamane sing lanang ode 100 sing umpamane iku sing dileponan jero celengan kene iku sing 99,99. Ya ciri-cirit ndak kuwi ta yo iki. Ana nasi menu wong tuwa sing ndak. Iya. Sing jenda sing dadi wong wadon sing pinter bebenah dadi jenenge wong rumah tangga. Ndak arep rumah tangga kudu teyeng, sepeda kudu cukup, akeh kudu cukup. Bapakne wadon Mas Husen Kapratoan. Ode semulan 5 juta. Tabung sing model tabung ATM tabungan pinter kudu ngirit sing betok kena ya kebutuhan sing semending aja kakean zaman yang sama waya menek wis pada ngerti aja sing kecuk lanang ngobrol posting aku nemol para nang tong-tong nambah hemat ya aja kayu kure mulane nyuwara de bocor ala tangan gue kepengin iya bojone nyok rajuk jajar kayak gue tanggamu gue jendela bapak ya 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 mari sih jendengane waktu ini sekongkong sing sih lepok namari sama-sama itu gue semedih baik ya gue orang ngerti ngasubin karena apa orang ngerti ya berapa maning ya sing sekirin ilir pat pada bapak karangnya lurus kok sih kang di mau ngomong kang Singasari apa kang di hah ya Singasari apa Singasari Banjarsari nenek si desa apa si kidang keblumblang-blumblang mulanya memikir si kidang apa gak ada orang modern ya orang udah mulai milik kok itu ini asik banget ya makanya gue asik contohnya kayak asik iya anak abde iya kalau menang kalian kipit-kipit betul angin nih betul angin nih bener sih abu baru kita gambara kejujuran. Ya contohnya rumah tangga kudu bisa nyekel lakunin angin, lakunin banyu, lakunin geni. Oh, ya contohnya jujur. Ya, angin jenengan angin lewat babi bakso yang mau bakso. Ya, soto yang mau soto. Jujur, monggo rumah tangga semoga. Iya. Kakung mamane pamit ngode yang ngode. Sing putri pamit yasinan ya yasinan sore-sore. Ya, cek. Ya pada jujur. Wong jujur jenengan angin. Iya. Angin apa maning besi jerengan ilir besi jerengan sorok sorok ya barang panas pun supaya adem sotore wong rumah tangga orang ngerti ngesuk membenek orang ngesuk orang seneng iya wong orang seneng orang pirang-pirang iya contohnya kayak batu orang ngerti kanan-kanannya baru ngerti siki gak anak wong waruh gue Mas Husen gonceng na wong ya pada baik Mas Husen nang cekidang mau ajak sarak sorok wis bateng be sayu nera meran dua nopo ning ngene blangar-blangar dalam wong ayu bareng tangga karo tomai mertuane sembarang wis itu bae ora kepengin gua sorok iya sing jenenge sorok apa meneh sorok sing jenenge tampah rupane bunder tampah rupane bunder ya barang pinter anggar si api diarah si al dibuang iya ini mereka kumpahannya sekoron sekoron pada rumah tangga peturuk aja ngedena si matun ayu si manang gagah gue batun ngomor ngomor gue turu rakan nak rakan jabat serabung serabung ayah sini tolong ngomong si api tak bujar si malah ya dibuang iya ini si jenengannya tampak si jenengan simur galangnya lurus simur ada tembung simur aksitosna iya nah cinta cintane Mbak Atun karo Mas Husen ngajak dawur amur iya sing ana dawur amur kuwi ngelmu mula-mula pada seneng wis ngicap kok pengen jajang aja kaya kuwe Mas ya ora pangen ora main nyoba ngene sik kok kaya kuwe lah ayam iya wis sing bae ya sing jenenge Irus garane lurus ya pangapuran jenenge Irus nang kene pancen kau gawe nakeh iya pralambangane mubun ngetek wong wadon tandange wong wadon nyambut gawene wong wadon iya kenapa aku wadon kalau lanang beda tandange iya wong lanang saling gampangnya tangi turu wis anak kopi iya seruk mut pakat ngode iya ini ngangger wong wadon mulane aja gampang rekasa aja sering ngomongin wong wadon mas ora kaya kom lan de bojong lewat motor bae mulane gampang wong wadon esuk-esuk wis jos. Umi tadi lampu nyolok nang magicom. Watok-watok ayam ngejeni kadedek sebarang. Sana bare wong wadon wong lanang idepine pas metu mulya ing kamar mandi gecek lintingan.
pegang kopi, aku harus seneng. Mau buat penyumbuk? Yeah. Weh, gampang mulanya nyumbuk, gampang bisa nasib itu. Silep, ngolong nama kopi, untuk karanya ngorong deh bocor. Rupi pindah, maksudnya. Weh, iya mbak? Weh, Heroes. Virus apa maning? Si, sampeyan. Sapu ada. Sapu sadake pralambang. Iya, persatuan dan kesatuan. Oh, kaya kowe. Suwe diteki. Iya, angsi tukel gampang. Heeh. Angel. Iya. Pralambange pengantin sekolah. Hah? Kuke pampak ning ora pate arep duwene anak wana. Iya, anak ora kumpulo kadang rolas. Iya, kadang empat iku. Sekitar iso kadang nganti rolas. Ya umpama. Sekini anjuran-anjuran wis menu. Kudune kabeh cukup keluarga bencana loro. Lah ngene iki umpama siji. Lah iki umpama ne teh ibu. Lah anak lima umpama ne. Iya, pikirane lima. Contone bulan darat kok masih seneng pit-pitan masih seneng bir-biran iya ya tulis kabeh mau dadi wong lanang kudu bisa dadi su iya kaya apa ya cukup biro kaya anu apa apa iya bapak kok apa aja weh sing jenenge sapu ada sing jenenge cetok kayu jati sejati ning wong lanang mas iya kudu temurun gunung munggah gunung contohnya sing jenengan ngoderi Jepang ring Jakarta kaya pada berani centong muter gelet nafkah kok ngembani kewajiban sing jenengan centong wajir apa maning sing jenengan pariro gede pada bobote pada sanggane watekin pada sinong temengah iya buat temungkul barang kaki pengantin pengantin iya ngisi bucah ngisi bucah ngisi bucah sekian mas karati rumah tekin pari umari pagi nom ngadet sanggar tuan dempul sekian kena cikidang gelap melakoni tahilan gelap melakoni sembahyang siapa baik itu dilakoni mas mis saya teringat mengumpari mis dekul dekul iya ajar selangar lanjut men sing jenengnya kendil pertara karo cilik karo beras kuning sing jenengnya kendil pratala ketika menyong karo rita iya dengan pada mata pasang sepuluh dengan gua dagang sepiung iya ngapapan disabi mulai di wong tua karo wong nok tuluk ada pada cendula pada pasir ring ajen iya disini beras kuning genasiki agi mubur kewarasan sing jenengnya mundu mundu layanan ciri mundu layanan ciri anak tegungan mundu dari pengantin lanang si bermutu iya contohnya bermutu sekian si lanang ngodek mundu net gawari Jakarta ciri net neng rumah karena mundu net jamonya beruang dia lah ambangi kok, ada besi menoga, ciri nama rumah, kata ini ciri nama komodune balik, bapak aku selamat dia, tuan yang orang nyerut, bapak dia kok, bapak ada kocok pak, iya, jadi mari sih jenengannya beras kuning, iya, yang jerona sambetan, iya, anak duit, gambar pengantin seloror, iya, mengkut pada rumah tangga di seleng donga, amin, seneng usaha, iya, usaha apa, baik apa dari tukang bekal, tukang foto, tukang sound system. Apa ada DMC, orang apa? Tapi dikatakan ikhtiar kalau tawakal. Lah anaknya sambutannya tulu mau kepada nyambung silaturahmi. Karena nangkanya sudah garunga bari mari anak. Mari ngone papa nih anak mari ini ini. Bali berdua. Tadi saat dia jamarin anak gue. Ya kawanku sudah pakai apa? Bali. Oh Bali. Ya. Aku tapi aku jaluk saratan mengandung perantai. Aku harus jaluk kidungan gosrana. Jarong Jawa orang datang sekidungan ya. Ya. Padang sepenang kang besar tengah jeda begalan. Ya. Kebawa di burus tuh hingga kalau tangan. Abis. Badani. Ya. Anu musuh panggalak. Singarap itu jenengan apa nyong yuk? Nyong baik. Ya. Orang pas pangapura ya. Iya mana jeneng tuh kang begal tadi kayak suka di brogol. Iya. Ayam geragal di suntuk. Soalnya masuk dari gue. Orang datang sebelah dan ya mas. Ono kidung rumah saing wangi teguh hayu luput ing lara luput e bilai kabeh jin setan datana purun paneluan pan ono wani miwar panggawe ala gunane wong
tiruto maling adotan merebreng mami guna tutupan sirlo ala tembungan kainani babanyu ini au barang aku singkirkan musik berwarase adicara bebalan tutup mubok nanti eling-eling bani masang ayo terus apa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, siap-siap. Hai, juga.